Pancene wong ayu mbele prijik ya, putih ya. Iku Kayak ngono ya. Beh. Oh, bayi. Tak mau asline ya, asline iku nangis malah jago. Kan nangis sih. nangis. Kayak selfie, udah lek video call ngono ya. Lah kok iso ngono apa yang etok ya ayu tapi kok ngono ya moh lagi. 5, 4, 3, 2, 1. Ayo ditinggal nang jadi dawi lu wis nulisi bon-bonan nih. Ngene iki kaji ketik ya lali apa ya. Ngutangnya menikah ya. Wong yo Sumainten kutang iki. Apa itu tukang iki. Apa emang kos. Wah. Sedina iki mang wong akeh wong utang. Utang tok. Masyaallah. Cak, yo ki ku yo mere. Ya. Lah lek utang itu kapan bali iki kok iki? Lah ya iku. Lek akeh laline ngono. Ya makane iki catet to. Gak apa-apa. Utang ku asline gak apa-apa ya. Wong utang ku nyene krono gak siji kan krono gak duwe, ya. Ya. Lah lek gak lek ono pasti insyaallah dibayar iku. Pasti koyoke. Lek kan utang iku ya tanggungane gede bos ngono lho. Dadi koyoke aja kuwatir lah dibalekno. Lek gak balik yo resiko sampean. Tembok ditagih. Lah ini urung bayar. Lah utang apa, Cak? Lah ngene kok. Lho kapan aku sik ketiki ngono iku. Iku lek iku ngono aja baleni. Nek utangan nang wong koyo ngono ku aja dikeki. Wah, Dadi mari lah wong kate ngono meneh. Woi, dapuranmu utang ini bayar pis wono ngono lho. dapurmu jika ngono ya. Oh, dapur apa ya ini? Dapur rai. Rai. Dapur pawon, Bos. Jan wangel ngomong ambek anu iki. Oh, ngono. Cek ndelok iki utangan wis salah apa-apa. Catet dhisik. Engko lek anjene rezeki, bon-bon kok ngene iki insyaallah cae. Lek iling. Ya. Teke iling. Ya wis, pasrah. Sabar. Kuncine mung Sabar tok. Iya. Ya kecut. Oh ya ora. Nah, sabar mangan jeruk ta? Mangan asem. Mangan apel. Hah? Ora kecut. Ya ora mesti. Apel mana lagi? Apel apa jenengan man? Belana. Salah. Apel sih wis dadi cuka. Kai. Jadi ini kok iki mari tiba ya Dara. Iya, Ya apa iku ceritane? aku ya isu-isu Heeh. digugah ya. Heeh. Digugah iku kan kurang sadar tangine iku. Heeh. Lah wis kurung-kurung tangi ku wis dikongkon nyaponi. Mas sampean digugah gurung sadar kok nyapu. Kok nyapu. Berarti ngene. Ngene. Ngene, enggak ngene. Lho aku lek ngene. Iya ngene. Ngene. Ya salah dalan ndek wong tangi turu ku melek dhisik. Ya, ya. ra dhisik. Ya kaya melek dhisik. Ndek ana wong tangi turu gurung sadar yo enggak mungkin dalale wong enggak melek gak kira sadar, Bos. Lah iku dadi kok kepreset paling. Cai kemana? Ngecek apa? Upo. Upo? Ya, upo sak mene lho. Iku ceritane koyo gak masuk akal. Upo sak mene ni Kalau sak mene ping. ping piro? Ping sak mene. Lho, sing kena sak mene ping sak mene. Sak mene sih masih gede iki. Dadi sak mene. Aja ngomong sak kepel, upo sak kepel. Aku Ya kepel iku sak kepel. Duh. Jan jeneng mulai tibane goblok iki. Lah iki goblok iki enak lho. Ya apa tibae apa gledhuk ta mengkurep ta delosor. Bludek ngene. Oh, wow, akbar. Yo, ya bawa berapa enak ini. Kayak Ngene. terus. Ibarat kok arek cilik ibarat kacer ngono lho.
Aku tapi aku kan Gak apa. gak lemah. Iya. Terus sing kok luh loro Iki ku sirah. sirah Sirahe sampeyan ngolu. Wah. Koyo nggelduk berarti iku. pure. Tiba presret. Set belum rumah. Wah, landae ngono. Ndae ngono rasane lak. Wah, seru ta ya berarti. Yo gak seru tau pucukmu keker-keker. Asik ngono. Asik gratis ngono. Tontonan iki Gratis ngono. Jambret. Iki kowe kuciran selinding. Apa? Kuciran selinding. Oh, gak. Sing ngene iki sing kok luh Siraku ngelu. ngelu sih. Iya sih, anjene lek wong tiba ndek bagian ndas iku bahaya. Medeni. Ya ora, Bos. Anjene kan sirah iki kan vital lah, Bos. Dadi lek misalkan ono terjadi benturan sing Ya. keras utawa apa iku beresiko fatal ngono lho. Wis fatal. Iya minimal iku ya pendarahan kan ngono ya. Ya maksimal gak garotal gak ngono ya modal. Modal iki Iya. karo tak kok. Lah berarti goblok. Goblok. Nek ngomong goblok yo turu iya yo. Ibaratnya nang sekolah iku. Ya apa sih? Maksud Riko ya apa sih? Kok anjok wong goblok. Maksudnya ku lek tiba iku indikasine iso dadi koplak, Ayo Bos. goblok. Goblok, Bos. Panganan pinter ya. Hah? Panganan pinter. Lah maksudnya sampean goblok panganan wong pinter ya apa? Ayo jakali tok. Bah Riko iki kok iso ning ngono lho. Ya cek terang-terangan ta iku terus terang. Tapi ono ae cerita ngono kuwi. Gak ngono kuwi sampean piksakno ta enggak? Ora. Lah lha apa? Tambah wedi aku. Lah kok iso? Engko jaring ini. Engko jakali Kok diakali? dokter Lah kok iso lu ngaran jakali lho ya apa? iki anu iki gagal otak iki ini. Wedi maksud sampean. Kok iso Terus- ngomong jakali lah jakali iki apa sih? Kon ngamar kok ngene. Kon ngamar kon bayar mah. Tek warungku. Kon ngamar kon bayar. Kon bayar. Mesti ae. Jakali tak tunggu. Tapi ya anjene bener ya. Lek wong goblok ki jakali dokter bener ya. ya bener. Awake dhewe iki wis loro ya kan ya. Wis loro. Lah periksa kon bayar ya. Bayar. Goblok tau goblok. Nanti goblokin. Soro dhewe aku. Oh, jangan tapi. Aku anu ya, Gus. Duwe video iki. Ya dia. Iya rada cek iso gawe sampean rada bunga lah tidak ya. Jadi rasanya di sirah sing ngelu iki cek rada fresh, oke? Oke. Gila. Sampai kapan? Halo. Dah. Ngono ku peh yo. Ya apa? Katahan ngono ku. Eh? Lek di kode karepe pas mangan mutar ya. Ya tahu katahan. Cuma Sret. menang. Terus mut. Aduh, kak emut bari. Emut. Kamu tak pernah Ngemut tahun. piye? Kak, ya apa ya? Ya ayu tapi ya. Ayo. Saking ayu ya, tak balik no bembel kok lagi. Menang wis. Kamu tahu ne. Muka. Pak ngono iki. Wis mau. Lah jene wong ayu beli pericik ya, putih ya. Iku Pak ngono iki. Cok. Beh. Oh. Beh. Tak mau asli jajan. deh, asli deh. Gue nangis malah jago. Sekarang nangis sih. Nangis. Kayak selfie, kita lagi awal video call ngono ya. Lo gak bisa ngono. Apa yang ya tak ya ayo tapi kok ngono ya mau lagi. Ya, tidak. Aduh, wis jembrek yo, komprah yo. Wis
liane. Sikipe yo anu. Iya. Tapi wis bapak wis kok ae sik kok ene. Tak delokno sik ono jan. Masya Allah. Itu sik akeh. Tapi anu ya, Gus. Iko apa? Wi saurunge kerjane iki lak apa kok kerjane iki? Saurunge buka warung. Ya. Ya sempet kerja tadi kok ya. Kerja, tapi kok kaya Apa? kerja iku wis aduh gak kuat aku. Lah kok iso lho. Iso Kerjane apa sih? kerjane iku kok ngadai ngono tapi njadai iku kaya orang mati ngono lho. Wah, ngade jin lah ini kok. Mati. Lah ngade apa sih enggak kok ada lo enggak mati lo ngade apa ngade rabuk. Hah? Lah foto gede Oh, lah pirang liter ada cilik ngono sik. lek pabrik apa iku? Mangsi. Oh, tinta. Walah. Tapi yo kan setidaknya wis suwe koyo ini koyo ya kerjane ngono ya. Suwe Alhamdulillah ta. lah sing Bisa saya sampai cukup lah kok kayak kebutuhan. wis meh ya kaya ngoyot ngono tapi ya kaya gak betah aku. Sene buka warung ini saono wis. Yo, banyak bener-bener iku usaha dhewe. Paling penak iku wis usaha dhewe gak dikongkon uang. Asline ngono Ya sebenarnya. sine ngono. Lah kaya aku ngene iki yo usaha gak ngopi bandino ndek koyo ya nyugeno riko ta iki ya. Wah, aku berarti Ya gak dukung aku termasuk. oh ndukung. Iya dukung aku. Jenenge ndukung kowe yo. Jenenge ndukung kowe yo. Nah, rumah aku ya kok akali, berapa dolar riko sing jadi riko sing goblok tapi aku sing akali ya dulu enggak masuk. Ya gak no, aku tambah seneng. Oh no. Kok tukone terus. Ya ta, ya iya medai. Wong kok dodol ditukoni tambah seneng. Tadi kok muring-muring ini gak payu kok. Baru coba Enggak. Tapi lek sing anuan iki Gus, sebenere iku sing paling penak iku sajane mbek nyambi. Kerja iku sajane gak saleren, baru lek bengi disambi mbek nunggu ngene kan ya tambah pendapatannya akeh sajane. Yo sajane tapi ya gak kuat aku. Gak kuat fisike. Kuat fisike tik maneh loro pindho ngantukan. Wah, ngantuk. Ya situne sik mampu aku. Loro gak mampu. Gak mampu ya. Gak mampu aku. Bisa terus-terusno janjane wong urip Umur pisan. Kameran duwe. Gak maksudnya urip pisan wis kudu dibahagiakno. Dibahagiakno dinikmati lah. Cocok. Di soro-soro nang Cocok. Gila ono video mana sing tak siapno iki. Ayo delok. ono maneh ngono Iku iku. ora. Lu kanggone ndi? Setane kanggone ora ndi jero. Kene. Lha lah iya. Wis kene iki. Ya kan kemungkinan niku kan kon alat apa jenenge? Pengukur tensi sih ya. Iya. Lalu gini paling gak ketemu urate kan, ini lah urato ah. Ora tak tapi yo. Ayo apa yo kayak muni lho. Gak tepak iku ya udah apa jenenge gak ngukur tensi tok iku. Iku gak tepak gak ngukur tensi tok. Sembarange. Iya. Sing metu ya sak nyawa-nyawane iku aja. Dia metu barang iki. Ayo ngono. Kelakuan arek-arek bisa nono. Iku ngetes-ngetes lho padahal ya resiko lho ya. Anuan. Resiko nyawa sing melayang. Lah iya ta, kate konane jalan njebet dadi selewara. Aku nek kene iku ngetes Kene iso ngene kok. Lah iya. Apa mare kene metu Oh ya ada iki tenan iki. Tapi seru. Ngono sik nom-noman sik seru ya Gus. Biyen zaman riko nom ngono sik koyo ngono ta. Aku gal-galan koyo ngono pisan. Wah, gak ngono kuwi. Ya apa? Ya, tapi yo sak wajare lah. Oh, nom-nom riko wajar. Sak wajare. Wajar. Dadi umume arek nom. Saiki tambah gak wajare.
Akhirnya bisa. Ayo lah video mana, gila, gila. Ah. Emang anu lah ya pelaku ya mang koyo. Pelaku wis cekel kudu tangane ta awake. Ya tapi polisinya pinter ya, termasuk pinter. Gara-gara kan lek si iki sing dicekel sikile anu mau iso berontak nyepak utawa tangane ngene-ngene lah. Diprokesikune apa ya apa kate berontak. Gak mungkin nanti cekel lek. Ya mbok meneh lek cekel konane ngaceng. Hebat. Peti polisi ini. Oh no, meneh. Ya Allah, tadi wis ngene ya, Gus. Iku ya apa ya wongku saiki iki lek media sosial iku wakeh Jan postingan lucu-lucu, postingan sing ngawur wis sak bajak. Dadi Riko lek duwe apa ya pikiran Riko stres, pikiran Riko bingung, celuk aku. Tak jaluk video sing lucu cek penak ngono lho. Masalah utangi wong-wong harus dipikir. Ya. Sing penting lek ana wong ndek dhuwit pasti dibayar ah. Lek gak dibayar resiko kuku dhewe. Bangkrut. Oke, mantap. Itu tuh ya. Oke, sampai jumpa lagi di video-video berikutnya. Tetap di konten bebas bercanda. Ada saya Surya dan Pak Mutono. Agus. Mutono Salah asli ini. Asli ini kurang mantap. Agus Mutono. Oh. Kurang jelas. Oke, saya akhiri ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke.